didongake putune muga-muga seger kuwarasan. Selamat kabeh, panjang umur sehat. Akeh rezekine besok berbalik maneh rene sujud karo guru. Matur nuwun selama ini ya, kabeh wis njenengan kemateni njenengan ukuran yang terbaik di dunia ya. Eling njenengan iki apik ambek putu anak gak ono catate nggih. Matur nuwun kabeh iso ngene perlu saka pendungamu muga-muga saka restu panjenengan nggih. Nyuwun pangapunten sedaya sedaya kelepatan kula tak sujud njenengan ya njenengan ngapura kabeh salah ya. Ora apa-apa. Omong anakku tuku ya lho ya. Nggih, matur nuwun buyut sing sehat nggih. Panjang umur nggih. Aja akeh sing dipenggalih nggih. Ngegas apa, Nduk? Ana kene ya wis di rumah tiyumu kangmu. Aku dengok-dengok kangmu epek kembok porak. Aku meneng wae. Ketinggalan cuk, ini ketinggalan kereta nih. Sekedap Mbak Desi. Oh, golek satu. Mbak, lu pamit rin Mbak. Mas, pamit rin Mas ya. Pamit rin. Pamit rin. Pamit rin. Pamit rin. Pamit rin.
ini dari Depin ti mau? Budi. Oh, tak kenal. Halo. Ketemu lagi besok ya. Sabar, nah ruang ngamir ki aja sok tesu-tesu. Ngamir susah galak. Ya, kayak Budi galak.